Ayo nyoto perwira ayo Abdi Samira Sang Prabu Baranjana nyoto dudu Nawendra Sawanta ngrengkak kaya ngono he Hanuman Jalayu ayo tanya ojo ayo mongko liwat mburi ya menten kok liwat mburi niku kirang prayogi Gus iya ya Kakang Semar pamane aku liwat lawan bodolan jernyatane aku ngulati yen kok ngarep sak ngareping Pandhawa karang kadung lagi ana deddah Bandayuda kae sapa Kakang niku Ndara Anoman kalih Duka Ratu ing pundi niki wau Timbul Jaya napa pundi enten apa Gus wayah dudu wayah kok ndeka rawuh Kakang Semar mundi dawuh guruku Penemban Begawan Lumono dina iki aku dinuta supaya mboyong Kakang Semar Manegara Mestina enten apa niku Ndara supaya Kakang Semar kersa dhateng seni bedamen pirukunan ing antarané Pandhawa kelawan Kurawa mangke griyen Gus wiwit kapan Pandhawa kaliyan Kurawa kajeng manunggal iku wiwit kapan ya wiwit dina iki Kakang lakon kang wis kelakon iku dadi pemilon Gus marang Mbah Makaping Kurawa niku budidaya mulih sirnane para Pandhawa boten pisan pindho para pun boten dipenging diétuk operator iki tiyang enten wingking sampeyan iku Kakang Semar maning percaya yen dina iki bejamen pirukunan antarané Pandhawa kelawan Kurawa bakal mujud dika niku tulus kula ken dadi seksi iya ya Kakang sira bakal dadi seksi merga niki enten iki Gus saderenge sampeyan wonten Jaya Sijata sakalih Hanumanipun nika ngangkune nggih dikengken Resi Lomono niku ken boyong kula digawa nyang negara Mestina niku ora kok nyang semi bejamen iku ora ning kula niku ajeng disirnake didadekke tunggal Gus mbok menawa bintur lakune kelawan Janaka Kakang wis kok percaya kelawan Janaka apa Kakang Semar ora mayogani ora seneng yen kok Pandhawa kuwi rukun kelawan Kurawa Kakang
Ismaya yen Wasmar Badrana yami jange dawuh Sang Bendara Raden Harjuna saged yaring nate Gandema kanan kuncunge tegese ana karya kang wigati kaya santuk jatining pituduh dia sawega nderengake Lurah Semar Raden Harjuna kula pun nyungkap karep sampeyan. Lho, kula nderek sampeyan ning ampun medal pangarep lho. Jenengan mlebune metu mburi niki metune uga kudu metu mburi, Gus. Dalan niki bapak pun digawa nyangatine walah dalah wis kasil karepku. Ora perlu bondo ento. Semoga manteni wong-wong kok sampe. Rewangi bondo yudan derpati ngekohake nyawaku kanggo kawin sekali bapak nanging kok kaya mengkene kedadiane Petro karya Basuki nunggu karangan Dempel aku bakal gugat nyamalanku bibir aku bakal nanjengake marang perkara iki Petro tunggal sang kapiwara ngantas marang panguwaosing dat kang murwing dados kang murwing dumadi arsa saweganya remidake dumadi ning lakon murcaning Lurah Semar Badraya dasar sang roman pandhita luwih mula tanpan narodan kaya pisak suksma kelawan raga basan kaya kodhok memuli lagi jati ning sang mayang para mijil saking raga mesat ngambah dirgantara sumu-suming hima imantaka prane